angkara murka pendeperi tengara budaling wadya sengkut kumakut rantasing angkara murka pendeperi tengara budaling wadya sengkut kumakut rantasing angkara murka prajurit kang wicaksana sing warga setuju Dosiyaka Pratamtama soreng wadya unggul yuda Dosiyaka Pratamtama soreng wadya unggul yuda Dosiyaka Pratamtama unggul yuda soreng wadya unggul yuda brungkat kimpul belora harjane praja soreng wadya unggul yuda Dosiyaka Pratamtama soreng wadya unggul yuda Dosiyaka Pratamtama soreng wadya unggul yuda lumaksana makita-kita ayo Oh!
padha macul ngarep sawah dimene subur yo padha kumpul aja waka bareng tandur ning pekarangan tegalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo mangan turah-turah aku sing rewangi tetap putih desane ayem tentrem patani mesam-mesem desane kemari paporo tani padha bunga wedhuse lemo-lemo sing duwe goyang-guyu pepeke padha ngandhang yo padha yo padha macul ngarep sawah dimene subur yo padha kumpul aja waka bareng tandur ning pekarangan tegalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo mangan turah-turah aku sing rewangi tetap putih wis waya esuk jagone kloro rame swarane pasing kemroyo aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari srengenge nyunar mulon parane manuk ing oceh ana wit-witan pating cemro wis seneng atine katon asri donya kae engko nganu pokok telak Kawalik.
Iki ngene. Ke. Matur nuwun Wak Dewi ditimbali nang desa. Kajan. Oh, daleman. Daleman. Oh, kebon dalem. Ki Dalem. acarane seperti dusun. Wah, luar biasa masyarakate. Semene wong butuh mangan kabeh. Wah iya, bener. Heeh. Ayo to. Ya beras. Ya kadang ora. Dateng ora? Heeh. Ya sing penting waduh donga-donga ke masyarakat kene. Iya. Tambah lancar rezekine. Amin. Ayam tentrem gemah limpah loh jinawi. Amin ya Allah. Sing di bapak-bapak ibu-ibu diparingi putra putri sing soleh solehah. Amin. Bapak-bapak do sabar momong bojone. Amin. Masalahnya nek ibu-ibu ke biasa tuh ewes. Iya. Oh, anggar menungso diciptake lambene loro rak ngono kuwi. Loro? Angsor dhuwur nek lambene loro nek eblek-eblek. Rasa muni ya. Ora iso muni. Iki wak dhewe rak ya. Amin. Bareng Agunsa. Wak dhewe Oh, ditimbali Boyolali rene bareng Agunsa saka Boyolali. Oh. Ya iki gek sepisan tanggal 17 meneh. Ning Waliang. Kok iso? Iki Agunsane awan bengi, sisuke wak dhewe sing awan bengi. Oh. Kuwi jenengane. Dhewe ya. Oh aku ora kesel aku. Ket piro? Aku joget kok. Iki sak pele nganu ngenteni kanjenge. Iki le ngarit wis do rampung kok, Bro. Ya wis. Jarane pakani. Urung nek kuwi. Oh ya kudune pakani. Sebabe jarane ki cok ngamuk. Pakan Oh pakani sih. Pakani penangsang ya ora apa-apa wong suket angel kok. Pak yo ngoten ta kanjeng. jenengan Kanjeng. Monggo. Monggo Kanjeng. Monggo. Gus, Pripun? mungkin mbok kaya ora tau juga, tapi mbok blocking rada maju sithik. Anu Maju kok. adem kula adem. Nang kene kowe kok kademen. Piye? Butuh P3K. Apa? Di plaster ngono. Mas kecelakaan, Mas. Oh tak kira patah tulang. Apa? Kuwi kameramen, yo jikok gambarmu kuwi. Aku wedi nek jikok gambare. Kok iso? Oh terus lebokke Densus 88. Gus, Nggih. matur sing apik sik. Panuwun, matur nuwun. Iso ditimbali bengi iki nang dalem. Jane gatekke ora ta jenengan niku. Kepiye? Lha gambres ngoten niku pel wau. Wis mau. Pun. Aku yo ora ngerti, aku saka njero kono. Indah. Kupinge matane bosok. Aku iki bedaramu. Bos, Nggih. iki gaweanmu wis dirampungi kabeh apa? Sampun. Oke, Mbok. Gogo, aku iki bedaramu. Ning nek menurut adat Jawi menika nek lenggah nek wicara niku nggih lenggah jenengan nggih lenggah. Kok iso? Ben sejajar ngoten. Ya ora. Tidak ada perbedaan antara majikan dan pembantu. Ampun rasis jenengan niku. Hei, alah. Kok jero omong pinter sithik kok terus. Nek ngeten Iya. derenge. Kula nyuwun izin rumiyin kalih jenengan. Niki kan nggih wonten ing dulur iki ambak sek nembe wonten bencana. Nggih sakderenge nggih kita mengheningkan cipta dulu. Nggih. Ning menika nggih saudara-saudara kita nggih. Sing kaya nang Nggih. Sumatera kuwi. Nggih. Yo, Nggih termasuk ketek-ketek nggih saudara kita nggih. yo kabeh Gus, kabeh Nggih. tumbuhan sing saka Nggih. pohon-pohon ki ditebangi. Nggih. Adewe saiki dadi menungso ya kudu nyadar. Berdoa mulai. Tegese ora usah berdoa mulai iki Nggih, kabeh ki wis do nggih, dok sami semua mendoakan teman-teman kita yang ada di sana ngoten. Nggih. Muga ya paringi slamet. Selamat Sing nggih. maune keluargane rung ketemu ya saiki dipun paringi Nggih. ketemu. Nggih sing selamat nggih ora imul wae. Kok sing slamet ora imul wae.
Slamet gondrong ora iwule ra umum. Kok konjur terus melenceng tekan kono. Ah kaya iki ora dipikirke sandangane barang Ah ya. ngopo? Ha iki kowe stagene wis tak pikirke. Tagene colong kowe nyuk. Ujan ana jare tak lempit-lempit. Ya wis ra apa-apa Gus, Nggih. mergo adoh iki lan Nggih. jiduk ya. Nggih. Adohan. Iki Iki cukup semene sih. nggih, Gaweanmu ki wis rampung apa durung? dereng. Nek durung ayo diteruske sik gawean. Monggo. Kula aturi monggo. Sami nyambut damel sareng-sareng. Monggo. Ya kowe sing rono aku sing nang kene. Nggih, jenengan menika kula tak mriku. Aku sing rene. Aku lo manut pelang Bandungan. Aku anjir ana tulisan Bandungan kok. Anggota, anggota. Keluargamu nang kono. Nggih, bojo kula teng mriku. Bojomu nang kono. Nggih. Sopo meneh? Anak, Anakmu. anak, Terus? mbah. Oh. Kok gak aku pentas nang Bandungan ora mbok dampirke. Ah, jenengan mboten beto dana. Aku kudu nggo duit. Nggih. Oh, paling tidak ke nek istirahat 30.000. 30.000 ki kaya ngopo? Angge kamar mandi di luar. Nek aku ya piye? Bapak ini ada pengalaman guya-guyu. Gus, Lanjut kene. Bapak iki ya tukang sayur mulane pengalaman nang kono. Ah, nggih kula nggih tukang sayur nika rak bakul sayur uteke kok ngeres to jenengan. Yo, Gus. Nggih.
Iki wayahe tulung-tulung kok memangan lho ket. Ani kok jak memangan teng mriko. Yo mengko le memangan. Oh, ana wedang kok. Mulane nek mangan ora karo mlayu-mlayu. Piye, Man? Maju kene. Ono apa, Man? Ono apa, Man? Kanjeng. Kok kowe njur tulung-tulung ki ono apa? Ya wis reng ngombe. Piye, Man? Piye? Kula ra rupot. Kowe ngarit. Banjur piye? Terus piye? Terus kepiye? Kepiye? Kepiye kok mbek nangis wae? Sakit kanjeng. Loro. Ngopo kok loro? Diputus cinta. Ajur sing seneng karo kowe iki sapa? Ah. Sapa? Nika sing kok kacamata. Kepiye? Akongkong ana ke goreng gepungi guri kanjeng. Hei, kakek menungso. Oke. Hei. Terus sih, Mas. Terus piye? Iki diteruske sik. Terus wong ora kula lesu. Lesu terus. Terus jajan teng mriko nika. Ayam kentu kiyu ngoten. Kuwi apa? Ayam goreng kentu kiyu ngoten nika. Kentaki, Jo. Tulisane centu ciu. Ora. Kacang cilik-cilik lho. Ngopo? Terus piye? Terus wonten pawongan kalih. Ono wong lur. Nggih. Opo wong lur? Nang kene. Yo blockinge lho, Kus. Terus mekaten kan. Terus piye? Aku poyo nek ngerayu kae ora durhaka. Iki kok elek ganteng-ganteng ora iki. Terus saya kepiye? Urupan kalih putri ini mboten napa-napa kula. Mak saya siap kok jadi menantu kamu. Hei, salah lanang iki salah lanang iki. Ayo. Terus piye? Ora ono sing nyawer dadi Aku kok terus nangis kok mbing mergo saweran. oh, ibu iki mbek menyawer dengan hati. Balah. Padahal hatiku untuk yang lain, Bu. Gak usah patah hati. Ora sing abang. Aku kok jur terus moro rono apa? Heeh. Matur suwun. Nggih.
Berkah umure tambah rezekine. Piye, Gus? Tambah rezekine, panjang umure, sayange siji. Apa? Age diku ciur oleh seliter. Kalau bola-bola warna. Piye? Nah, oke. Oke. Makasih. Lancar. Nah, oleh genep seliter Kanjeng. Kondur, yo didongake. Nah, iki ibuke angewehi rokoke, ha. Iki tenan kok. Lancar rezekine, berkah usahane, soleh-solehkah putra-putrine. Nah, iki rokoke. Matur suwun Mas, sukses selalu sehat. Gerek kurang siji. Apa? Reke. Iki no kancane mau nyawer ngiyai puyur. Ora lho, kok iso rek kowe golek saweran. Iki kanca-kanca iki rekke ilange mergo kowe. Insyaallah iki kurang malih. Apa? Kok isih kurang wae? Kurang apa? Oh nggih, mpun mawon iki katose pun cukup nek beto teng Bandungan. Kanjeng. Yo, Kecap leletno silit. burung iki rung neke aku. Aku kon ngopo? Magen nyuwun iki. Biasane kerdus. Tenang, aku ora iso gagar otak. Aku iso. Aku ora ndek utek kok. Mikir. Mikir ono ke. Oh iya ya. Makasih Mas. Sehat selalu, lancar semuanya. Sesuk wae kata-katane. Nek nyumbang meneh. Lumantar gintoko negi bekti son katur mring dika ya Kang Mas riya penangsang ing Jepang panulan praja Kang Prawira digdaya dasar satriya pinunjul sinuyutan prakawula kabeh kowe para soreng layang pangalembono saka Adi Wijaya iki sono bajute mula padha rungokno soreng mung sethithik cacatira nalikane pitangge ing kutus ati kaya watake wong cublok ngerti ing sila ambak sang
Ratu Joko Candot Cure Barat Hati Wijo Ade Rakiti Kakak Lima Kade Selek Berungkat Kini menuju Aceh Hati Wijo Hati Wijo Tepuk tangan yang meriah untuk Soreng Warga Setuju.